Nah. Kangen cengkok mbok wong. Wah. Ndak malah kasus kok ya. Ndak seminggu bisa ngirenge suarane Mbak Sulis ning panggung saniki angel ketekane. Setahun pisan ora pas ngobrol iki ra iso. Enggak. Pokoknya jenengan nek Dan iki saged Mbak Sulis. Anu lho Mas ngapunten. Jadi ndak ngono repot. Maka langgawe, Pak. Cengkoknya nek Sri Uning itu beda dengan yang lainnya. Alah ngono ki patine njaluk Sri Uning. Boten saestu nek dari dulu panjenengan niku nek nembang Sri Uning beda kok nggih cengkoknya. Nggih, ada bagian-bagian tertentu yang berbeda dengan cengkoknya presiden lain. Nggih, kula nika nek anu kali jenengan nggih ngoten niku lho Mas. Wonten bagian-bagian tertentu sing kula remen kali jenengan. Wah, iya lagi lho, lagi. Tenang iki. Iki iso wah, iso ngentekke dalangan tenang iki. Nggih. Sinten to niku cewek ten wingi ki jenengan niku? Lah niku anak kula ya. Kok yo nderek to, Nduk. Pripun? Jenengan melu kula riyin, wayangan nderek kula riyin niku sih 2 tahun. Nggih zaman penonton nggih. Isih ala sing gedhong niku kok. Ya, titingannya Mas Didin, wah, dan Mas Sodikin, Mas Didin. Iki saestu Sri Uning nggih, Mas. Nggih, kangen kali cengkok panjenengan kok nggih. Nah, Kangen cengkok mbok wong. wah. Ndak malah kasus kok ya. Cengkoke perkara piyayine iki ra ya dipetung mengko. Nggih, awale nggih ngoten niku, Nggih. sampeyan kangen cengkoke. Nah. Awale niku. Terus lain-lain. Terus langgane. Nggih. Enggak. Ya Mas Aridin, anu Mas Didin. Didin. Niki nama Didin putrane Pak Rubel niku. Nggih. Kula kinten nek Pak Bugol lho niku. Wah. Wah, Didin. Suwe ra ketemu kok ya luwak mangan tales gimana. Awal lagi apa sobek men lho. Enggak. Putri Kangsu Listien Warni Gon cakepan sulis gitu kan pakai ya. Yo. Mangke kalau kula Sulistyo niku wanita sing ayu. Yo mat rumono mat. Enggak. Sanes ngebelo, Mas. Tapi bu, Bebelo. lagi. Jeneng kula kok ngebelo. Oh, ngebelo iki nek pun rampung lho tak anu. Bebelo wira
lurah usuk sura orang ndang iki gorong nek ora seneng engko ya. Tampurong sriune niki nek sing rebah sing bawa niku seje. pripun Mas? Sriuning gundul. Nggih, yen kula nggih kok. Yen catetane. Catane kudu dicepake. Nek nggen kula gundul kan ya bahaya. Enggak. Gundul. Maka mesti rasa kangen tenan ya mbok iya Pak ya. Wah, ngene iki biyen ndak seminggu pisan kirene suarane Mbak Sulis ning panggung saniki angel ketekane. Setahun pisan nek ora pas sama prei ra ijo. Enggak. Pokoknya jenengan nek wonten jam mengke panjenengan calling kula tak sempat nih Bapak. Wes. Anggil ngajak kula WA lho janjane iki. Satu Mbak Sulis. Anu Mas ngapunten. Dan enggak ngono repot. Enggak. Langgawe, Pak. Mas.
jis. Nggih, becik derek meleh nggih kula. Oh nggih, anggere panjenengan iso kula nggih mawon. Injih, sami-sami Mas. Iki tembang langenan riptanipun pepunden saking Blitarugi. Ki Haji Sukron Suwondo. Luar biasa karyanya. Nggih. Wah, biyen ki tahun piro ya? 2010 ya. Mbak Sulisi ngajak mayang ning Kemiri dhuwur kono. Sor ngebel. Dalan iki mubeng-mubeng. Garwane iki lali lho. Mangkate genah dalane kuwi kok muni karo kleru munggah. Jan kaya sing ngenong ngijin iki mau. Matur nuwun. Iki sing ngenong saka anu ngendi iki jenenge Pacitan. Kok Pacitan iki? Mas Dalang Imam Khairul sangka cedhake Pacitan. Oh, ya, sangka Mbak Usan Kidul. Kula nek maya mbok dijak to Mas, ora kita ngelawak-ngelawak ngono nggih. Jan nggih. Matur nuwun menika Mas Jupe Multimedia yang sampun nyiaraken secara langsung. Ugi dipun pirsani menika Pak Eko Suroso saking Kebak Keramat. Kebak Keramat niku Sragen nggih. Sragen menapa Karanganyar? Karanganyar. Ugi wonten Pak Darsono. Assalamualaikum Ki Purba. Kula Darsono Kampret saking Lampung. Ugi mirsani nggih kula sedawun atas. Matur nuwun. Nek nggon live streaming itu kan ngendi-ngendi kok nonton. Kuwi mau sing nonton serentake 1000 luwih iki menungso kabeh kudu kok. Rumah saku. Nggih. Sesuai dengan yang kita sampaikan di muka. Nah, enggak sesuai